Kasih tepung dulu, guys. Jadi ini biar ora gosong ya. Tiru-tiru. Ikannya tak potong biar minyaknya tidak banyak sekali. Nah, ini ya pemirsa. Ini tak goreng separuh. Cuma bikin bumbu sendiri, tidak bumbu saji. Nek panas tidak lengket. Balik. Nah, saiki disembung ini pemirsa. Tuh, kan ini jadi utuh. Ini balik. Ya, kayak ini. Soalnya minyaknya. Sederhana, oseng kangkung sama ikan. Goreng ikan. Ikan nila. Orang nyambel pemirsa mae. Orang Lombok Abang, jadi ini wis gak usah nyambel. Loh, kok pakai lampu? Kok pakai lampu? Wis, teng. Kami lawi. Pakai tau ya? Ayo makan-makan pemirsa sama ikan nila. Seng kangkung, mak gak nyambel, gak Lombok Abang. Bismillah. Roti, nak negara gelem. Ngoper mangan Pak Bakar kok. Mbak bakar opo? Opo? Pas sekolahmu. Kecap ora bakar. Penyambel kecap Lomboknya gak enak. Kecap entek pemirsa. Keras.
Kado iki nek sambel aja. Iya lah. Heeh. Kado ini sambel. Bo sambel kecap sing dirisi. Bo lombok dulek. Nongseng iki sambel kecap enggak. Iki lho iwake. Walah. Kado iki sambel sambel kok iso. Cutul nang ngene. Iki wis asin. Nah, Ini but gede. malah cenah pilihane ora klegen. Salah milih ndas kok memang aku tak pilih. Wis mbok jupuk ya wis aku milih awake ya pemirsa. Tapi kan orang legeni Pak ketok. Monggo makan. Mangkokku pedesen. Apa pedes sih? Mau aku kalau pedes. Aku paling gak mek lomboke. Ora pedes kok. Ya apa? Lomboke paling pendelik lho, nek gak pedes. Nanti ya. Lomboke sak pirang-pirang ini gak pedes. Lalapan kono. Lorine gede-gede. Gimana mbek sambal warah ngene sor. Sor ngene pentang. Kok sanggup sendok. Muluk. Ini balapan. Kan beblay ini gede. Kok ini keras Pak. Oh, Cerah. Aku eling Edo. Edo senengane ngene iki. kan ngomong. Hot. Ibu dagingnya. Sama murung. Pedes tenan. Kangkungnya kurang asin. Terus pemirsa. Minum. Terus. Kuwi kok mangane hati-hati iki. Ini kok gede. Wak lelah. Ini ngeri ini. Iya. Saya ikan melon legen. Harapan apa mbek jangan kok Pak. Wis tak dudukno kowe. Kampung kok. Wis tak cidukno. Ember no. Wis. Karembe. Mak mangsang. Ben. Alah, atok. Enak sebelosek. Sebelosek enak sebelosek. Di. Minta dulu.
Emang tenang, kayak kecap ini. Tapi kecap ditutup-tutup loh. Makasih. Wih. Brutus rasanya. Itu sendal apa? Jualan paling ya, Pak. Penyuwi. Regen. Ini. Iki lucu kok. Lah, kelegen bang sama ngene ae. Gak hati-hati ya. Mangan ngene iku iso. Upane apa mbok ono sapa? Kelegen. Yo, kelas selalu sama kayak Ojo mbok sapa nang tak kemana? sisi ya. Mangan ngono ae kok iso enak-enak. Padahal wis kenalu. Makan wit ini. Kok murah iki gak ono. Bahaya gitu nih pusing. Inilah setengah kilo sini loro pemirsa. Itu kepira, Mak? Setengah kilo. Meresep kok. Ya meresep kok jeruk. Cakum setengah hari. Hah, sudah. Ron. Kenapa ya keluarga kene iki senengane ndas pemirsa. Ndas dagingnya ning kene ndase dikatro saiki tapi yo padha ngudaki ndas. Aku gak tapi gas nunggas ya. Oh ya, Mulane sing tuwek main gas iku aneh kuwi. tapi nenek Mas Andi niku yo Mas Andi main ndas padha ae. Ndas ki pakalane kucing. Itu gak kena nama Pak. Ih, ini apa ya Pak? Ireng-ireng kuwi. Sang. Apa insang? Ya. Jajal Pak. Ibu Jajal. iya kayak ati ngono. Ojo Nek lepeh. dhewe piye? Nek dhewe. Ojo lepeh gak? Iya. Ngono. Ojo lepeh. Corona. Apa ya, Pak? Sempuk kerjane anak. Yo ora. Ben gak dirigoni ya. Buka. Kalau aja lepas kenapa? Apa? Wis tak bateti kok. Ready? Mana jemur rigoni. Masak api. Nah, kita. Aku pengen kuwi wi. Aku pengen tuku ndas paten, Pak. Walah, banjir sudah mateni tadi. Kowe sing adus kok. Sing adus mburi rak awakmu to lucu iki. Saya, ana nyalah wong. Heeh. Lucu. Weh. Gua kelegen ya di sana ngene iki ya wi. Weh. Napa dulang? Ndak man dhewe. Ya kok Pak. Kita tono. Kita tono kecap.
Bi. Hah? Iwak nila mari pinter. Dari siapa? Terima ya. Bola nih. Pinter mangan. Mangan. Mang sana. Iya, Mang. Mangan, Lek. Iki mang sang kangkung. Mau. Nila. Agak ireng. Ireng Lek setengah kilo sini meloro. Iya. 16.000. Iya yo Lek. Larang men dituku jere pemirsa. Tuh apane tukone tempe lek malah entuk akeh banget. Yo tempe jane. Lek sekali-sekali ya Lek mani Pak Nila larang sithik. Ora bedino. Alhamdulillahirabbil alamin. Pemirsa. Mangan koyo ngene ae kok Pak emang ngantek ape klegen. Pokoro apa? Ri. Ini ngantek klegen pemirsa. Karo lek wis iki mau yo ngene pemirsa. Walah kok mbok tuku larang-larang iwak menae rong iji sirine. Mbok tukokno apa mang mijire? Pindang. Mbok tukokno pindang itu akeh jere. Apa neh tempe sing mae ngono pemirsa. Nek tempe malah itu akeh banget. Senengane yo tempe tapi gak apa-apa yo pemirsa sekali-sekali makan ikan nila. Wis iki request dari pemirsa yo. Mukbang tapi mae ra sida mukbang mumpung ana Pak mau yo dadi tak jak mangan bareng gelem. Ya wis, ora nyambel. Mbok abange yo ora enek, dadine kecape yo ora enek. Wis terus terang mak iki nek masak pokoke bumbune saonone ya pemirsa. Eneke sing ning bumbu dapur apa ya wis kuwi ngono. Dadi iki mau mak kok pasar ya ngono lali gak tuku lombok abang. Dadine karo tomat, dadi ora sida nyambel. Wis pemirsa tak tutup sakmenae videone mak dina iki nek salah ngomong tingkah laku perbuatan keluargane Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsane Mak KB terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir kok banyu kali agung koyok banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali di like, di komen, di subscribe, di tolak banget Mae. Ini so ngikuti channelnya Mak Legini Family. Wah, sumuk pemirsa, kayak apa hujan?